kanggo sing duwe lagu Mamaku Warsito, kanggo sing duwe Kalista buah pasar Siang, kang Warjo calon majikan sing ana ning Taiwan, anake RT Rustan, sing ana ning Taiwan, Bos Dharma Ayu, RT Rustan, sing ana ning Taiwan, anake Pak RT, Mama Egi, sing ana ning Taiwan, anake Pak RT, sing ana ning Taiwan, anake Pak RT. Pernah trauma mengenali cinta, mamaku dewasa berkorban, tapi percuma. Naruh hati karo wong sing salah, rasa demen dibales lara. Bos Anggrek, Mimine Firman, Mimi Aa, Mimine Firman, Mimine Firman, Mimine Firman. Apa mari Mame Aida? Karalingyo, Mama Bakri, Mama Bakri, Wabayan, Mama Bakri, Mama Bakri, mertahankan Mama Bakri, rasane Mama Aida, sakit. Mama Aida, Lamun tahan lara dadi penyakit. Oh iya. Mimi Pulang Aan, milih Mimi mundur perlahan, Mami Aa, pindah Mimi hati sing duwe tanggul kali, buat kenangan. Aziz, Mamaku kanggo kang Warjo Warsito, calon majikan, sing duwe Kalista sing buah, duwe nasi goreng, bos nasi Mimi goreng, Aa, sing duwe sing duwe nasi tanggul goreng, kali, sing duwe nasi goreng, Mimi Aa, bos nasi Mimi goreng, Mimi Aa, apa kanggo maning? wabayan. Mamaku Warsito sareng ibuku daging lesena kanggo sing arep lunga, tepung kenang kanggo sing Kanggo Notika, arep sing ana ing Taiwan. Notika, sing duwe Taiwan. Bos Kodo Apa? sing duwe wilayah Sliya, Bos Sing duwe Kodo Taiwan. sing duwe wilayah Sliya, Sing duwe Taiwan. Bos Kodo. Notika, sing duwe Taiwan. Seisi hati harapan mung siji, Notika, sing duwe pengen Taiwan. bersanding Notika, karo sing sing duwe tulus Taiwan. nyayang, Notika, duduk sing duwe sagera Taiwan. ning waktu Notika, sepi atine yang mamaku nanging Notika, pengisi sing duwe atiku lah Notika, sing duwe selawase. Taiwan. Notika, sing duwe Bertahan Taiwan. rasane Sing duwe sakit, Taiwan. Notika, lamun nahan sing lara duwe Taiwan. dadi penyakit. Sing duwe Taiwan. Pulak milih Notika, sing duwe mundur Taiwan. perlahan, Notika, pindah sing duwe Taiwan. hati, pindah Notika, kerja. sing duwe Taiwan. Kang Lurah Ade, kanggo Kanggo Kang Lurah Notika sing duwe Ade, Taiwan. Kang Lurah Mamaku Ade, Warsito, Kang Lurah Kang Ade, Lurah Ade, Kang Lurah Wabaya, Kang Lurah Wanebe, Ade, Kang Lurah Ade, Kalista buah. Kang Lurah Ade, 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 Kang Lurah Ade mami, Kang Lurah Ade, Wabayan, Mama Ungu, sing duwe nasi goreng.
sayang anak ning Taiwan lamun nahan larang dadi penyakit pula milih mundur perlahan bos godong pindah hati bos godong sayang bos godong bos goreng Mbok Nokika Diporet Mbok Enifa. yang punya Taiwan Mbok Nokika Enifa. yang punya Atur Taiwan kada ringki, kaki Mbok buru Enifa. panen maning Nokika yang punya Taiwan Nokika yang punya Taiwan Nokika yang punya Taiwan Kesuwun. Nokika yang punya Wabayan, Taiwan Nokika Anglura Ade. yang punya Taiwan Nokika Irawati Gakang Pegel Mama Kuwu. yang punya Taiwan Nok Ade yang punya Taiwan Nokika yang punya Taiwan Pegel Kang Nokika sing duwe Taiwan Nokika Pragat beli kentong isa Nokika sing duwe Taiwan Nokika sing duwe Taiwan Nokika sing duwe Taiwan Kang sekalian bedak Kang tiga mati nah kesuwun semoga Nokika berkah barokah sehat waras ning Taiwan amin